Kamu kuwi sadurunge ibu. Ibu kuwi kedadean saka wanita. Ora sadénga wanita diarani ibu. Mergo sak tindak sak pecah solah saka lagak lagu lagi. Ku kena kanggo benerin para satruwanita. Yen tembung sak klimak gawe ing kabeh. Kuwi kena dali wanita dadi catataning satu. Binakno garo ya. Estokaken sih. Bareng sirorkan patih. Setyoku. Sabda katimbalan Suwanmu kanthi sarimbutan uga didherekke satra bagus. Basuki Suwana. lulus raharja sowan kula bekti kula katur Tak tom. Mung puja pangestu wae ingkang tamanono. ngestoaken dawuh Denayu bekti kula katur Denayu Iso, sapadha-padha ya. Semaken ugi kula aturaken supaya bukti-bukti kojo kagem Tak panjenengan. tom nyai Sto. Mung puja pangestu tamani. Kula tampi mugi dados jejembar. Aturaken supaya bukti-bukti kojo Gusti Prameswari. Iso Nyai Patih sapadha-padha. Semanten ugi kula seluwur. Kula ginaturaken sembah kinarya bekti kula. Sunat jelo aturmu durung tak tom. Lho tenane sapa kowe? sinuwun amenika rak putra kula putra tunggal ing kepatihan Yoga ndika. nggih Menika bagus. Cakrak pideksa tur wibawa. menika naminipun Raden Handaka Handok menika putra tunggal ing kepatihan Kang Sudu. Anempuh jaring basa. Pindha woh tiba rada saka leripun menit yang gadah putra ing bagus tanpa cacat. Ora beda ndika sih muda taruna menika. Kenging dilestani taruna ngungkuli bapa. sinuwun estunipun kula sowan nganti garwa dalasan ingkang putra menika rak kula namung kepengin nyuwitakaken atmaja kula Raden Handaka Kenging menapa lembutipun kanthi ingkang putra. jalaran menika katemben ngegulang sawining kagungan adiluhung menawi sampun buntasing kawruh katemben kula sowanaken wonten ing Galopak Sinten asmane wae? Raden Handaka Bener, Handok. Leres. Tompo pangestu. Dipun tampi Mung puja pangestu enggal tamanono. sangat anggen kula mundi. Mugi ndadosaken teguh kayonan kula. Upama lungguh jajar marang putraning ingsun. Pengena Dewarna. Sak jajar dedek piadeke pasuryane ugi bagus. ananging kok boten ketinggal wonten ing pendamping Oh, ada. Galopak kulon Estunipun atmaja kula, ya anak kula. Pangeran Hadiwarna ing supados wawor kawor lan momor. Ing menjang ganti palengan kula. Ngemudi negari wonten ing Galopakuan sampun 50 kempak. Derajate wong cilik, derajate wong gedhe. Wong sakjroning kutha raja. Sampun wawor lan kawor. Boten beda. Wis wajib. Dosa-dosa kembaran. Ngene Dewa. Maring panganipun Basuki Swagus. pikantuk pangasilipun Kanjeng Rama kalis insang. Namung sembah pangukti kula dipun Tak tompo. Puja pangestu Rama wae enggal tamanono. tanujud sanget ing pamundi mugi mewah ana rahmat ing kaiwanan. Coba Rama kepengin ngerti
caos sesungkem karo ibumu. Oh ngaten Gusti. Saoncate kowe ninggalke ning Praja Galopakuan kaya diri bocah cilik kinangisan. Ingin menapa ngaten? Bebasara bisa pisahke sagingan sak rambut karo ibumu. Kula Seger pitados pancen pinjer atine ramam. Kanjeng. Kula mboten kasupen ngaturaken sembah pangabekti mugi katur. Ya nggih, pangestumu tak tampa, uja pangestune ibu tampan ngono. Sangat ing pambimbing kadosaken Gusti. Ora weruh sedina kaya dene setahun. Nggone mikir nganti kuru ibumu. Niku mboten kuru ning urukan daging niku jenenge. Lan jet to, tahu putranipun namung setunggal kok ramah. Lah tak gawekno ya ramah kadan. Sampun mboten mandi. Kakang stok. Inggih kula. Saderepun penyanggah ing Sikeca. Kula badhe murdoren anak kula sih. Oh kados ngaten sih kasih. Ya, aduh. Rikala Rama utusan marang sliramu supaya madik-madik gandilane atimu. Pinangka kanca rowah. Ya ta. Gon kutus swaya kowe wawor kawor lan mawa. Saindenging jagat iki. Apa wis kanthi Pangestunipun Kanjeng Ramalanti. Kelampah kemagyaken mitra. wis entuk memitra. Sampun pikantuk. Yen sliramu durung entuk memitran, uga Rama bisa gatokke kowe tambah memitra. Ora liya Raden Handaka. Mriku Iya, iki patut nggo jajar wong sliramu. Terus pengaran menika putra kula Raden Ando. menika langkung prayu. Ana turuan bobot bebet bibit. Ya ta? Bobot dedek piadeke piteksa. Bagus Iwan. Ya ta? Bebet keluarga wong gedhe. Bibit turas patih. Anak patih. Mboten badhe nguji wae. Ora kuciwa. Kowe ndek mitra sih. Pangeran Raden Handaka kuwi. Nanging langkung rumiyin kula sampun manggihaken mitra ing saking Karang Pradesh. Bocah saka desa. Ya. Ya. Rama go pengen lan aku seneng yen waton kowe tresna lan candha. Rama sakjane supaya kowe wawor, momor, kawon. Dadi ora beda-bedake wong cilik sing dhewe derajat lan pangkat, melarat lan sugih. Waton kowe candha atimu. Ning wong kepengin kaya ngapa to wujude. Menapa sampun Lan dedek piadeke tinggal dilarang. Kepareng Kanjeng. Dikanthi suwan iki. Ya mesti mitranipun pangeran gagah pitisa bagus. Sliramu kuwi tak jawuhi. Memitranmu kanthi ing pendopo. Sampun minggah ing pendhapian. Dadi Jangan di. Wonten mriki panjenengan. Lah ta. Oh, legowo. Kene. Ora bareng. Dadi wae. Dalu. Sing gila kuwi aku karo bojoku. Iki gaman. Beda putus sapa? Upadi mitra ro. Lah mitra kok malah ora janmo manusa iki piye? Kok malah garangan. Hei! Hei, tutup palu buahmu kuwi. Wah, kene. Ora bareng. Wong mitra kaya luwak. Pas kenane kaya ngono. Lungguhe ning kene. Iki manusa durung dadi kok gawa iki kepiye? Inggih menika naminipun Keleling Semi ingkang putra ugi ngersa dalem. Lho, pangeran dadi warune bagus pideksa, duwe mitra kok rupane kados
Bekecot moncrot. Seboso ing kawula ing galuh pakuwon. Romo ora menggah. Ora nglarang kowe golek mamitra saka desa. Nah, Sing jangkep pasuryane. Iki uga gatra manungsa gawa iki kepiye? Menapa lepat kula juwaken dhateng pangandikanipun Kanjeng Rama. Iya. Kula kedah bawor kawula lan sedaya kawula ing Bener. Kraton Galupak. Ki ngenani derajat pangkat. Nanging ingkang kula sawang menika mboten dhateng raganipun. Kula sawang menika dhateng jiwani. Sinaosa parawanipun ala legawa menika sae. tetep ala nggih jeroane nggih elik niku. Secaturan. Saged Bener jenengmu Asul Gawa. boten wonten aswira. Nggih namung legawa. Ora Asul Gawa ora. Boten. Legawa. Nggih kula. Kowe ya di omah. Ya, Di wong tuwa. ya. Isih jangkep Taksih, singgok bapak. taksih. Jenenge bapakmu sapa? Bapak Setyo Guna. Setiap kula. Nggih. Lah omahmu ngendi? Omahmu ngendi? Nek bapakmu dhewe Setiap kula iki RT pira RW pira? RT setunggal RW kalih. Wis. Monggo asma Setiap kula nang ngurusi nang panjenengan. Mung kula tok no Setya Guna. Lah kok wonten ngaku yen putra sampean. Kula kok dereng pati jong. Niku Setya Guna Hatih apa Setya Guna pengamen apa pemulung. Nggih to, omongane ora cetha niku. Bener kaya wong aku gawan. Saenggo aku gagap gugup nggon napa Lah mawon. nggih. Ature Angge dicethake Setya Guna sing pundi? Setiap kula sing ndi? Yen derajat apa? Pangkate. Ya ta? Setyo Guna pepatih panjenengan warangka biyen nggih niki tiyang sepuh kula. Iki anakmu. Nun sewu. Kowe ngaku yen aku bapakmu. Dengan aku panjenengan bapak kula kok. Aku ya iso le. Nun sewu sinuwun. Kula nggih saged. Zaman sakniki niku zaman transparan. Zaman akal-akalan. Wong sing bodho dadi pangane wong sing pinter. Gitu. Kula nggih iso, aku ya iso kaya kowe. Ngawu-ngawu. Gitu. Aku udah anake Bupati Sudirwo. Iso. Hukum lho. Aku udah anake Camat Jakenan. Iso le. Aku udah anake petinggi Kedung Batin. Iso. Kok kowe penak temen le. Kowe ngaku nek aku bapakmu. Kowe ora ngilo. Rupame ora gadek. Ambung ora enak. Lho aku ki wong sing ganteng-gantenge sak donya. Sak Asia Tenggara. Kok mbok aku bapakmu? Nuwun sewu. Kula sampun matur ngersa dalem. Nek kula niku namung gadah putra setunggal. Inggih menika Raden Handaka. Menika anak tunggal. Niku ngaku-ngaku niku kepengin dadi wong sing mulya niku. Nuwun sewu. Menawi kirang pitados mang nyuwun prisa kalih bojoku. Ojo nganti aku gampang nampa ature Kakang Setiabudi. Nyai Pak. Kula paring Tak aturi bloko kemawon sampean. Nek nyata-nyata. Nek nyata-nyata Legawa niku putranipun Kakang Setyaguna. Lah iki kok bet anak sampean. mboten menika mboten putra kula.
yen ora kagungan putra sira jempol bedang cair. Iki dulurmu apa ora? Mboten senuwun. Aku nalih kan ngarepani panguwasa sak tuwe. Ora klojo kalau Pak Tason. Para sapa kang lumpuk akan nampa pidanane ratu. Ana tembang kethuk runtung mustikane Doloro. Ratu menang murka datang basis. Sing ana mung kawula. Ora sanak ora kadang. Ora garo ora putu lan senton. Kowe tak keplupuk. Muga wis paling ngaku ngau. Dene ngaku putrane Kakang Setyaguna. Nggih lho. Ngorek-orek asmaku. Ora lho bisa cengeng aku. Minggat soe kalau pakuan. Rasa nangis, rupane ali nangis barang. Napa-napa. Ada rupane pulangan. Ning kono semaju. Nek wong Jawa niku mandi. Kamar aja ngerep-ngerep wong Jawa. Tetembungane wong Jawa mantiteni wiwit biyen nganti saiki. Becik ketite Allah bakal ketara. Angkeme ngombyang. Kajero. Kenging merupa kejenengan undung dhateng nego. Mohon pangeran masa dibelani. Ora apa. Dadi wong sliramu ora patut. Yen kowe golek mitra to kadang. Aja sing wong cacat. Kajero. Ngantepaken dhateng aturipun nego. Kula kinarya dados seksinipun. Menawi to saya kuwi niku yoganipun paman Patih Setyaguna. Ampun pitados sinuwun. Ampun cethok. Kowe aja sampe Bojo kali anak kula andoko. aku percaya kowe penolkan Patih Setyaguna putra. Menawi menika sampun pangaduka kejian sakipun jaman. Legawa menika mitra kula. Kula mboten ageng dhateng gesangipun nego kepareng kula badhe. Pangeran. Pangeran. Dadi waktu. Aturmu nyemplok marang ingsun. Kena galing blandang sarang saka pucuk. Nyembet daging waras. Aku seorang ngerti kenang mulai perkara. Kena aradaning wong sing tuwindak nista. Yo kene kenapa? Pendidikan sapa? Ambyar saka gegemaning kautaman. Tinggal bisa sedela ya apa. Sampeyan ki wakilku.
Sampeyan arep kok dari keluarga kula piyambak. Mergo gedhe labane sampeyan tumrap negara ing Galuh. Ning tetane sani wengis. Jerke manungsa lumrah. Ning iblis yang manjing wonten ing jiwa panjenengan. Para nimuna kae ngandhake sak galak-galake matan ra bakal mangsa gegone dhewe. Lho dikon iku ora macak. Kok ngungkuli galake macak. Legawa niku sempalane daging kulit sampeyan Kakang Sedulur. Sampeyan tegel. Ingkang garwa badhe mundhuk san pidak sukunipun. Ingkang putra badhe matur. San pencelengi. Mergo menawa kanthi ndhesrek paoso 19 wengis. Sampeyan kiai nomor 2 untuk Galuh Pakuan. Kangge panutaning kawula dasih wonten ing Galuh Pakuan. Nek warangga kula kados dika ngaten iku kados pundi kawula ing bidangipun. Saya kula panodi sampeyan. Abot putra apa abot palungguhan? Liripun kados pundi sih? Nek sampean abot palungguhan kersanipun minggat lego. Nek sampean abot putra palungguhan kula tetepake panjenengan. Waduh sinuwun. Kula ingkang lemah. Kula lepah sinuwun. Astunipun Legawa menika putra kula. Kadangipun Raden Handaka. Pupul sawise benjot sampean. Kula sewira. Sinuwun. Pion kabesat pasuran kula menawi kedadosan kados. Satemah wengis kula soro anak sampean soro gane kaluputan napa-napa. Satemah anak kula pengiran dadi warung nguncati saking Galuh Pakuan. Sinuwun. Rene kula sampun lenggono. Kula janji lan kula sumpah. Kula badhe ngupadi wonten pundi dunungipun Handaka. Badhe kula rengkuh kados dene putra kula piyambak. Lalu pedalen kaweca kok Iki sirsenan langit saisi. Dika saged wangsul negari Galuh Pakuan sanehan putra. Kula tetep karo patih wonten negari Galuh Pakuan. Iwedel boten kula tapis tumes tanpa tilas keluarga ing pati. sendika Tindake Yajeng Handaka ayo derek Rama Upati Legawa Upar. Legawa! Legawa! Ampun ngatos kawula negari Galuh Pakuan nulat di pakerjipun Patih Stok.